Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Fasul khusus limu alif azal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususon liruhi Bapak Sukirman Mangunan. Lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata maswahu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa nawir qabrahu wa sabitu bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa ja'alhu min ahlil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhil haqqu wa mau'izatu wa dzikra lil mu'minin. Wa kullan lan utawi saben-saben ayat tegese kullu nabain utawi saben-saben kisah nyata utawa cerita sing diceritake Allah saka para nabi-nabi sing wis kewengku ning kitab Hud niki lho. Anane kisahe Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Soleh, Nabi So'ab ini kok diceritake kabeh. Sejarahnya diterangke kabeh. Alhamdulillah
kita lali kabeh sebenarnya. Alhamdulillah. Lali kabeh. Lah saka cerita kisah nyatane para nabi nakusu kang ngisahake sapa ingsun Allah ngalaika ing atase sira Muhammad min ambair rusuli saking pira-pira kabar sejarahe para rasul. Ai tegese min akhbarihim saking kabar-kabar sejarahe para rasul. Wa malan barang jara kang lumaku apa malahum kedue para rasul manga kaumihim sartane kaume para rasul. Iku ma barang nusibat utawa nusibtu kang wis netepake sapa ingsun bihi kelawan ma fuadaka ing ati ira. Ae tegese ma barang nakwi kang nguwatake sapa ingsun bihi kelawan ma nguwatake kolbaka ing ati ira. Litasira supaya dadi sapa sira ngala adza kaumika ing atase gawe larane kaumira wa ta'asa lan gawene putus asa sapa kaum birusuli kelawan para rasul aladzina hiya para rasul khalau kang wis dhisik-dhisik sapa para rasul mingkoblika saking sadurunge sira. Wa ja'alan tumeka ka ing sira fi hadhihi ing dalem iki sejarah utawa fi hadhil ambai ing dalem ikilah kabar sejarah al maksusati kang den khususake utawa kang den maksud ngalaika ing atase sira apa al-haqqu kebenaran. Ae tegese al-barahinu pira-pira bukti nyata. Barahin iku jamak taksir saka burhan. Kuwi jamak taksir iki tenan sih kok. Nah sing do ngadep kitab ya maca do weruh tulisane sing ora ngadep wah. Tobat. Ae tegese al-barahinu pira-pira bukti nyata adalah tu kang nuduhake ngala tauhid ngatasé tauhid wa nubuwati lan kenabian. Wis tumeka kebenaran wa mau'izatun lan ya pitutur. Ae tegese tangfirun, tangfir ngani dunia saking dunya. Di seruan keras tentang dunia melayu ngedoh saka dunya wa zikra lan ya dadi pepeling lil mukminina kedue wong-wong mukmin. Ae tegese irsadun dadi penuntun lahum kedue mukmin ilal a'mali maring pira-pira ngamal as-sholihati kang soleh-soleh. Iya akhir ayat surat Hud lah ngene iki pepilinge. Saben-saben kisah nyata sing diterangke ning Quran terutama ning surat Hud khususe nyeritake para nabi-nabi, nyeritake aturan-aturan urip
sing neng kono Allah ngisahke nggo kowe Muhammad ngalaika iki para rasul sing diterangke kuwi kejadiane lumakune ngantek endinge wa majara lahum manga qaumihim kabeh kuwi iki dienggo ngukuhke atimu. Hati dienggo nguatke atimu manakwi bihi qalbaka. Nggo ngukuhke atimu, nggo nguatke atimu tentang sikap-sikap kelakuan maupun omongane kaummu. Nalika tok terangke Quran, nalika tok terangke kebenaran, iki karena kaum-kaummu kuwi ora mesti do nampa kabeh. Dadi nek ana crita ngene iki rak penak le nampa. Aja neh aku adi Nabi Nuh biyen ngandani ya ora mesti dienggo lah dadi ati kuat. Aja neh aku adi Nabi Lut iki ngandani bojone we bojone ra manut. Atine kuat, bapak-bapak iki terus kuat, sing pundak dina disente-sente terus iki. Nak dadi penak to. Aja neh aku iki pangkat apa-apa ra duwe nabi ya udu, kiai ya udu, DPR saya udu. Jago RT ora ana wong milih. Yes, jago RT yo meksa ora ana wong milih ngandani bojo radinut ki lumrah. Wong agi Nabi Lut sing kelase Nabi Nuh sing kelase Nabi we nyatane bojone do ora manut. Atine kuat atine. Nggih, wong pancen sejarah niki salah siji maksude manusibtu bihi fuadaka. Ae tegese manakwi bihi qalbaka. Dinggo ngukuhke atimu ben kowe kuwi pengkuh nalika digawe lara karo kaummu. Sabar tatak. Digawe lara karo kaum iki iso sabar iso tatak. Nek nabine iki do sabar do tatak. Karena memang wis dikanteni ilmu, dikanteni gemblengan-gemblengan tasawuf saka ngarsane Allah, nabi-nabine, medune para sahabat tabiin ngantek tekan para kiai-kiai niki do tatak-tatak. Justru sing ra tatak malah kaume kuwi kok. Kaume iki nek nyacat wong karo nek gawe lara nabine, karo nek ngelek-elek nabine enteng kae, ning kok nek delek-elek mutung. Nesu. Ya minimal ra mangkat. Terus ganti nggon. Sing kira-kira ngaji ki ngomongke sing sapa wonge maca kulhu ping 3 mongko kaya-kaya maca Quran wutuh. Kaya-kaya katam. Mula sampean pokoke akeh le maca kulhu. Paling ya kuwi terus bar maca kulhu iki karo kidul kuwi. Wah, wes. Medeni wong kan. Lah kok terus ming ngono kuwi lah wong takwa yang sebenarnya iki ora kok ngono kuwi Jik. Tenih nek karo ngono kuwi we penuk. Takwa yang sebenarnya itu korban segalanya untuk iso nyingkiri dosa, untuk iso nyingkiri dosa. Karo iso nandangi dawuh korban lafate itu. Sanepane wong Jawa jer basuki mawa biya kuwi tenan kuwi mung tembung biya padahal asline ya ora mung biya ya jiwa barang.
Arep mulya akhirat ki ya korban bondo, korban awak, korban rasa, korban ati kuwi. Kudu ngono-ngono kuwi lan jenengan angger keslenthik wis langsung mlayu entar. Ngaji keslenthik agi korban awak menyang ngaji. Terus atine rada keslenthik, mlayu entar tekan omah ngungkep-ungkep. Langsung kancing lawang karo nyuweki bantal. Kok le nyemrimih. Aku lara ati tenan nek iki ngaji. Lah ngopo jan disindir, disemes, diweleh-welehke. Lah ngopo le nyindir iki piye? Le muni nek ndek utang akeh ra nyaur ki nek mati neraka. Lah kok ngono kuwi keloro-loro lah apa kuwi ndek utang? Oke. Lah wong yo nyoto kok yo. Lah wong nyoto kok lara kok ati ki piye sih maksude iki? Gek kiyaine iki ya ming maca hadis, nggo ngapikke, nggo nyelametke kowe. Ben supaya nek diutang ki nyaur kowe ya ndablek. Angger sing nagih mara mah jak padu. Dinteni le nyaur ora teko, nek mara donek-onekke ora mora-mora ngisini-sini lho ngene. Lah wong kowe dhewe ya jengkel ki. Do krasa lho iki to. Krasa sing do ditagih nesu-nesu. Ketoke sesuk wis genah ra mangkat. Rada aman sesuk ana sing selo ngono kuwi. Sing jenenge ngaji itu ki ndandani perkara sing kleru, nuntun men ra cilaka. Kadangkala bentuk tuntunane irsad. Bentuk tuntunane iki ya sok bentuke nyemes po. Nyindir kuwi kok ya. Lah kok disemes keloro-loro. Mulane ngaji iki nampa pitutur pirang-pirang ki meng atine jenengan do kuat. Kuat atine karena misi utamane golek ridane Allah, golek mulyane akhirat. Lah dunya ya apapun kahanane wis jadi nyemrimi santai kae kok. Wong iki Kanjeng Nabi wis diterangke, kaummu umatmu iki mung gawe lara kowe, kadang gawe putus asa ning awakmu. Gawe kendho semangatmu kuwi biasa. Nganggo uni-unine, nganggo ledha ngece, nganggo ledha ngonekke. Kuwi biasa banget. Donekke le muni kere lah ranti apa-apa kowe kumawani. Donekke bayi wingi sore kowe kemaki. Sing tuwa nek ngonekke ya wangun kae. Pancen mbuh ming saka uyuh kowe ngono kuwi ana. Kok kadang ana sing keras lah piye pateni wae apa piye. Ana sing ngono nek jaman para nabi kok ya nek saiki wae alus-alus. Ya saiki kuwi. Lah wong le ngonekke ya nek ulama nek kiai ngono ya donekke karo wargane karo kaume ya. Gembar-gembor ngalor ngidul nyatane mingkur jarkoni. Ngono kuwi biasa. Iso ujar ora iso nglakoni. Ngono kuwi biasa banget. Ngojah ngaji pendak dina anak-anake wae ora tau ngaji. Wah, tenan pokoke nek
ngonceki wong ki enting kae. Ngono kuwi wae ya meksa menyang lho wong. Lah piye kuwi? Walah. Aku trimo ra weruh aku. Ngono meksa menyang. Upamane kiyaine iki omong genti ngono ya iso lho. Megah ya aku mulang kowe iki lho. Kiyaine ya omong ngono kuwi. Yakin wegah tenan mulang kowe iki. Lah ngopo lah kowe iki ketoke ngojang ngaji yo ngandani wedokanmu ya ora iso. Misalkan kiyaine omong ngono kuwi wong nyatane sing lanang ki yo nek karo sing wedok kalah tenan. Wes aku wegah tenan mulang kowe iki. Wong kowe ngandani wedokanmu ya ora iso tenan, ngandani anak-anakmu ya ora iso tenan. Memeng aku mulang kono ora ya kacot kok. Sing jamangah ngungkit eleke kiyaine, lah nek kiyaine gelem ki ngungkit eleke jamaah ki iso-iso wae kok. Terus kadang jamaah aku wegah ngaji ro kae, kiyaine ya iso omong aku ya wegah mulang kowe ngono yo wae. Wong kowe ya elek banget kok ngono piye nek di ngono kuwi. Nah, akhirnya remuk. Ya nek kiyaine meksa ora remuk. Karena iso ngamal ngibadah liyane wong ilmune rada akeh. Lah nek sing ora ndeng ilmu ki ra ya malah ming plonga-plongo. Arep ngibadah apa wong ora ndek dasar dalil, ora duwe dasar ilmu, engko nek temandang akeh klerune. Mulane mikir sithik apa-apa dipikir sik. Ya ora ming waton celap-celup. Kadang arep ngelak-elek kono, ngelak-elek kene, kadang nek jamaah kae arep ngelak-elek ustate, ngelak-elek kiai ini pikir dulu. Karena upamane kiai ini ki gelem arep nolak lan ngelak-elek jamaah kuwi ya iso. Wis wong weruh sih. Kula ki ngerti lho eleke jenengan ki asli. Kowe ngerti kok ya ming selamane iki trimo meneng lho wong ya duru saku aku. Ngerti aku. Mbah kae nang dul kulon ngetigi ngidul kayane iki kae. Padiake. Ngerti kula. Kapan kae barengan ning angkring ro aku. Tak gatekke mangan papat kok ngitung loro kae kok. Rumangsane kene iki ra weruh. Yo, piye mangan papat kok ngaku loro. Ngerti aku. Kapan kae aku liwat. Wah, kok kaya ana campur sari to ae. Mandeg dili jebul sing wedok ngonak-ngonakke sing lanang. Wah, nek campur sari aku jebul wong ngonak-ngonak iki. Aku mandeg aku. Tak gatekke kok ben. Tak nggo bahan ngaji. Rumangsane iki kaya do ra ndelek terus gayi gagah nek ngaji ro kae. Wangun tenan kae. Aku yo mbatin, aku yo memung banget pulang dapur muiden. Aku yo gampangane iki yo nggo gayeng-gayeng menang ngantuk. Makane kejadian-kejadian sing biyen dikisahke karo Allah niki tak paling tidak iso setengah dienggo paugeran. Iso setengah nggo paugeran. Kemudian Gusti Allah nekake kebenaran. Kebenaran pripun? Bukti-bukti nyata sing nuduhke tentang kebenaran yang dibawa oleh para nabi. Mulane endinge arep padha disengiti karo kaume, arep padha diusir karo kaume, arep kaume do ra manut, endinge kebenaranlah yang menang.
Allah nguduke siksa sing do kena ya sing do kufur kuwi sing do kena ya sing do ngemohi para nabi kuwi. Makane Qur'ane waja'aka fi hadhil haq uga pitutur wong donya iki ming sekejap mau ngidah kuwi. Ping pindhone donya iki sakjane tempat untuk nyelengi untuk beramal ora nggo numpuk-numpuk kok ngono kuwi. Wong urip ning donya kok pikirane mung numpuk donya wae. Ngantek ora kelingan. Lah mbok kelingan, kula niku sing iso ngekeki pitutur kula lho niki. Tentang betapa dunane akeh banget ning basan Allah itu ngedukke titiwancine tentang dunia ini tidak begitu berfungsi. Kula ngrasake banget, weruh banget pitutur luhure niku ya Pak mantan Bupati Pak Harsono kae. Wah iki dadi pitutur tenan, duwite buandane omahe sak nggon-nggon akeh. Kuah tenan duwite. Oh kula mbiyen tau badminton nang kono. Wah ora umum, kuah tenan duwite wis. Sing cerak, sing menangi nek kula rasa sing cerita sing ado-ado. Ning saat Allah ngekeki pituduh kabeh donya kuwi iki ra ana gunane, ya ora guna tenan. Akhire keri-keri Pak Harsono niku cucah-cuci darah kae. Ngantek seminggu kok ping 3. Duwite nggo tuku sehat ora iso kok, duwite nggo tuku mari ora iso. Karepe yo mari ning ora iso. Wah, padahal duwite wah mbok anjlok ngono mak gendul ngono kuwi duwit kok. Mak gendutune ora lara lah, piye mak kentul duwit kok piye. Saking akeh kok. Lah kok keri-keri iki cuci darah wae ping 3 dan itu tidak bisa bertahan lama. Ngerti-ngerti krungu kabar kayak Pak Harsono koma. Wis piye wis, dunia itu seperti itu. Dadi nek jenengan iki wektune entek nggo ngoyak dunya, iki engko sangune kurang. Sangune neruske wangsul kuwi kurang wong arep wangsul kok lho. Lah wong siarane ya wangsul kok sabun kapundhut wangsul cetha wangsul kok. Kok ndak sangune wangsul kurang lho. Kek ngomong kok nek sanepane Quran sanepane hadis niku fa inna khaira zadi zadu taqwa. Mongko sak temene sak apik-apike sangu kuwi sangu takwa. Kok dadi tembunge sangu, biasane ngomongke sangu iki mung kanggo wong-wong sing do arep lunga. Nek ning omah ora apa-apa kok songah sangu rak ya kenthil to. Wong ra nandi-nandi kok ra ndek sangu Ji. Lah ra nandi Ji, ya ora nandi-nandi lah lucu iki ya. Wong ra nandi-nandi kok ngrembug sangu. Biasane sing mikirke sangu iki tek arep lunga. Ha iki gek mung karek seminggu kase. Iki engko ki le arep plesir. Gek urung di sangu lho, mulai mikir sangu. Lah kaya kita niku karo Allah cetha dikai kabar iki engko ki jatahe arep wangsul. Mestine nek wis dikabari arep wangsul, iki mulai ngomongke sangu, duwe urung. Wong cetha urung duwe kok mah numpuk-numpuk sing ora iso gegawa. Ngantek sing wedok iki ngrantes ora ngerti ya ming teko nembung nembung ali-ali 5 gram. Nembung gelang ora ali-ali. Nembung gelang 5 gram neng sing lanang. Lah sing lanang ki ora kuat nuruti, dadi ngebruh aku nek tok jaluki kuwi wis ora kuat tenan aku. Tenan wis ora kuat tenan. Lah kae montor kae tak dol kowe ora oleh nggo tuku gelang 5 gram. Wingi tak tawakke ming dinyang 1.700.000. Lah kok kowe malah njaluk 5 gram.
Sing wedok nesu setengah mangkel, sing lanang susah karena ra iso nuruti penjaluke sing wedok. Nah kuwi lha iki sing wedok iki dosane gedhe karena nusus durhaka, le bentuk durhaka nuntut bojo lanang, njaluk bojo lanang sing kuwi dudu kebutuhan pokok tur nggawe beban berat perasaane bojo lanang. Kuwi nusus jenenge. Nusus ki durhaka. Lan nalika durhaka ngeten niki mengke salah satu hukum sing diberlakukan sing lanang ora wajib ngekeki nafkah. Dadi rasah kei belanjan barang ora apa-apa. Iki karena sing wedok durhaka. Ning wong wedok iki ahli omong sih. Ahli omong ora dikeki nafkah ngono saya omong. Lanang ki nek ora tanggung jawab jaluki 5 gram ra metu mah belanjan kowe ora ngekeki mah ngono piye kowe. Wela kene iki lek ora ngekeki belanjan ngukum kowe sih malah diwale. Berat to? Mula nek arep rada enteng tekono Mas Tejo kae penak banget urip. Rada enteng. Lu ana pitutur ora duwong. Iki sing putri ra tek seneng ro keteranganku iki. Karena sementara iki nuntut sing lanang kok ya njaluk iki, njaluk iku. Wah, ya aja ngono kok ya. Donya iki kur nggo nyelengi ngamal. Mula mau ngizo tangfirun ngani dunya. Ayo mulai ngedoh saka donya. Tur niki dadi pitutur kanggo wong mukmin wujude dadi penuntun menuju neng ngamal-ngamal sing apik. Makane do senengo ngamal ndak selak telat. Wis rasa mikir kahanane wong liya, rada mbujung kita sendiri program apa saja sing iso kita lakoni sing nang kono niku mengke iso kena dienggo sangu. Mikire ora sah wong liya, ngomongke ora sah wong liya. Ngopo ceh-ceh omongan. Ceh-ceh pikir mbok yo mikir awake dhewe karuan. Ngaji, seleng. Sing siji kok ning ngaji ku kathok dawa. Maksude sing wedok ngono lho. Wis sing liyane iki rasa gak mikir. Ngono ya jenengan iki dadak omong jalah-alah wong ya ngaji gak awor wong tuwek-tuwek gek-geke dhewe tuwek kok ya ngadak nggo kathok dawa mbok ya men kok lek kober-kobere omong gumun jaku ngono wis dadak omong lho nggo kathok dawa ya men nganggo gamis ya men nggo sarung ya ben nganggo selintru ya ben wong nggo gorden ya ben wong sing penting nutupi aurat kok dadak omong apa-apa dilokke le kober-kobere kok kepo itu sakarmu nek kokean do tur oke to sing do nuntut wong liya kudu kaya aku rasah nuntut wong-wong liya kok dituntut ora sah kudu. Ini pitutur luhur wa zikra lil mukminin akan menuju ngamal sing apik-apik sing kita punya sangu kahinggo. Seniki sik terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, paringi modal sehat waras, manfaat faedah dunia akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.